sesok minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Akas sing kondang ning kono, yang siramu melu dijamin ora kuciwo. Ah, tenane. Ra percaya apa? Buktekke. Sing paling gede sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata. Kuat seplawan pantai ketawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati kontal mas nelayane sing terkenal. Sesok tak tukok ke duren. Dengan duren apa duren? Ya duren toh, karepmu ki apa? Sesok minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo. Jodik akeh sing kondang ning kono, yang siramu melu dijamin ora kuciwo. Paling gede sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata. Kuat seplawan pantai ketawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati kontal mas nelayane sing terkenal. Sesok tak tukok ke duren. Apa bener mas beduk ke kondang kaloko? Beduk Purworejo sing paling gede sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata. Kuat seplawan pantai ketawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati kontal mas nelayane sing terkenal. Yen nang bagelan mas sesuk tak tukok ke duren.
ora kleru dik koyo wis